Aku ki nang kene iki lho. Ngangsu kawruh. Wong Jawa ki yang ngene iki. Karo Rama Yai. Lah sing wani ngejak guyon Rama Yai ora aku tok liyane wedi. Ora kok wedi, sungkan. Lah ngabdasare aku ki ya wong nakal, wong kladuk wani kurang duga. Dadi ya kaya ngene iki. Wong gerang diperintah. Wong gerang diperintah. Ngapunten Rama Yai nggih. Sinau, Lur, sinau. Awakmu nang endi tau sinau ngene iki ora? Nggih. Jadi upama kok iki sampai dina Rebo ya posisi ya ngene iki mingat. Ngoten. Berarti lek iki kok paham selesai wis. Nggih. Diwolak-walik kena aja gosong dulur. Diwolak-walik. Wau niku cuwemeng Mbah Den nggih. Sakniki medal gambare niku malih bening. Ketok ungker-ungkerane Lur. Dulur-dulur ngerti ndak sing ungker-ungker kuwi apa to karepe? Jaluk tulung Lur, jelasno sing ngerti ungker-ungker iki lho. Iki ta kaya ngono kuwi. Aku blas radong ini Lur. Alhamdulillah wis rampung. Atas napa Mbah Yai? Rempokne dhisik sing apik. Oh nggih. Sing mlaku rongkone rise meneng. Oh ngoten nggih. Uripe kudu sinau Lur. Nah ngoten. Pokoke manut ature Mbah Yai dawuh guru insyaallah dadi lan penak uripe donya akhirat. Nah kaya ngono kae Lur. Gede. Eneng regete Lur. Ngoten. Alhamdulillah. Sembah nuwun sanget Mbah Yai. Ada ya Mas. Oh nggih, ada niku. Ada Semar Lur, alhamdulillah. Kaya ngene iki lho Lur, wong Jawa. Wong Jawa. Aja lali Jawane. Jimat kemat. Iki wae ngatene nggih dicangkone teng mriki lho Mbah Yai. Oh iya, ngono. Nggih, dikalung niku ana bulungane niku. Oh ngono. Nggih. Nah niku dikalung niku. Sing ngandhap mawon Mbah Yai. Nah, nggih, kersane mboten klember ya. Kaya ngene lho, Lur. Wis to salehmu ngarani, sing penting aku yakin lan percaya manembahku ning Gusti Allah. Oke, iki ya adat budaya. Adat budaya Jawa. Budaya Nusantara ture Mbah Yai. Pusaka Nusantara. Ngono lho, Lur. Nah, sebagai wong Jawa awakmu piye duwe kenekan iki ora? Wis iki agemane yaine. Niku agemane yainipun, alhamdulillah. Iki diparingi pirsa agemane yaine. Kados menika lho dulur-dulur. Dapur sengkelat iki. Dapur sengkelat. Mugi-mugi manfaat berkah lan barokah. Iki Rama Yai ku Lur. Alhamdulillah. Ya wis ngono ya Lur, sepira luputku aku ora pamer, sing penting aku ki wis critane apa enenge. Dadi crita ki apa enenge wae ora usah dieneng-eneng. Dadi urip yen nglakoni penak ayem tentrem sakjroning urip ning alam donya tuwe akhirat besok.